Taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih kula saha berkaing Gusti ingkang Maha Kawasa tansah kapategakna dumateng kula dalah panjenengan sami. Dumateng para sepuh, ini sepuh, aji sepuh dalah kasepuhan ingkang satuhu hanggung mestuti wonten ing pepoyaning kautamen. Para pangemban, pangembating praja wonten ing wewengkon Tegal Puyang Candhi Rata ingkang tuhu pantes Nur Dasana. Semawana para pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah sinogata ing kahormatan. Sumangga langkung rumiyin kita tansah ngunjukaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing dalu menika kanthi pinantu kawilujengan bagas warasan pun karahayon kali saking sambi kala lan wal saking rubeda. Boten kata lumpen selawat saha salam mugi kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita wantu-wantu syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, sanggya para rawuh, para kadang sutresna budaya kakung sumawana putri. Kepareng ing mriki kula sakadang saking keluarga agung Panca Sakti ingkang mijil saking Gunung Winangun nderek kekeladi wonten ngarsa panjenengan sami. Namung dadosaken kawigatosan bilih kula sakadang tasih cublak hamba lila. Pramila mangke anggenipun paring sugata kathah kalepatan punapa dene kirang wiraga, wirasa lan wirama kula sakadang nyuwun agung ing samudra pangaksami. Pramila kunjuk dumateng para pamirsa sugeng ngamirsani dumugi paripurnaning pagelaran samangki. Atur panglipur saking kula sakadang menika hamur wakaniatur bismillahirrahmanirrahim. Panca Sakti amur waka. Pamiwiti budaya binarung swara gongsa kawat karing sasmita ginalar jroning baksa kanthi lumantar donga memuji wangkasa. Di pambuka gendeng murwa baskara bekidung nunggal rasa kupelung jiwa lan raga punya swara bangsa pratandha samya sawika ambabar carita lagu lelakon manungsa agesang lelaku ana ing Artapada. Baskara tadi minangka tandha murwaning gelaran kang wujud beksa nyuwun berkahi Gusti kanthi sarana sesakti rahayu sabung dumadi kalih sing rupeta miring sambi kala nyuwun marang Sang Hyang Kuwasa hamba bar kawedar sinangge beksan rangga.
enjing bidal gumuro saking jroning praja gunging kang balakuswa abra busananira lir surya wedalira saking jalonidi arsa madangi jagat duk mungup-mungupaning sak puncaking wukir Om Yudha aris rata sinawa sora ambata rugo swaranya kumuro Budalama pagyudha baris rampak sinawa sora ambata rugo swaranya gumuro lampet brung kadipul kaca gelar singoparo tarik lampet brung kadipul kaca gelar singoparo Adi endah nuswantara kata kang gemah ripalo jinawi kabeh padha sayur rukun padha makarya bangun nagari budaya adiluhur amre rukun kang santosa amre makmur lan nyawiji minangka pambukanipun gelar seni panca sapi minangka pambukanipun gelar seni panca sapi kang lagyonan nandhang ing mekar tansah
milut kabudayan lan jegung marang sakale amuk pasti kaki nayo minangka pabukanipun gelar seni kanca sakti kang lagyonan kang ing mekar tansah milut kabudayan lan jegung marang sakale amuk pasti kang kinayun. Jumangka kakah piteksa kampuh peleng pang bintulu aji sarira hangula tekwa simbar cocok yen ngandika kumaleger pindha guntur satriya kang bela bangsa Batan kawusa Prawadyabala sigra jumangka wonten Madyantara yen Tinandra tinon saking Mandrawa katingal galiah-galiah lampahi kadya klana Sewandana tindak ira Ponorogo siaga ing yudha nglawan Raja Raisinga nasta pusakane pecut Kyai Samandiman rabasing barang kumpul singa barong alas roban yo hae barang esan saya rame yo ae padha sekti kekarone waro-waro sekti narabasing prajurit singa pate kujanggan nglawan bupati ing singa kabeh ajur lebur dening waro Ponorogo pecut Samandiman swarane bedah angkasa yo hae sing barong tadi keluhan yo hae nagarane Ustaz Diaman iku sejarahe carita reog ing
Ponorogo gambarake menangi Sang Prabu Klana Sewandana wiwit kawitane senire ka Ponorogo sigra laku nira nandhake menang yudha yo ae reyong ikel saya rame yo ae sarwa ireng sandangane Klana Sewandana raja muda Ponorogo siapa ing yudha nglawan raja Rai Singa ngasta pusakane pecut Kyai Samandimat rabasing perang pupu singa barong alas roban yo ae padha sekti kekarone yo ae sarwa ireng sandangane Bendhe munya swara mangungkung untaping prawadya bala salang tunjang rebut ducung ngunda gada lawan bendhe pedhang ligan pambelehan bedilnya pinangka tulup Yeah!
kumrekang bala lumaris budaling prawadya bala tino nasri kekamane saking kang bala kuswa Prabu sananira pranyata asri dinulu pindha panjraing puspita Kesenian kanca sakti manggih yuwana pasuki
Krinjing suarane prajurit Buddha Gosa gemprang lumayu nuju balagan Soro cambuk angitir kumandang antariksa Pecut samandiman ambarat nata dinawa Sang Hyang Tata Galana Kalana kalagut maringkut-ringkut siungnya kang mawingis wingis Kara rupa reh kagiri giri Netra gocak makroyang-kroyang wing
somohangantap wadya Jaga Arsa Ambrastamala Sukarta sumpah ngayom mring bangsa Hayun Nirmala Talcok yeah tarik cil oh iya
Barisan iji. Yo sujud mring pangeran sandang pangan iku amung kaduan derajat pangkat sampiran nyawa amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan yo sujud mring pangeran sandang pangan iku amung kaduan derajat pangkat sampiran nyawa amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan yo sujud mring pangeran sandang pangan iku amung kaduan derajat pangkat sampiran nyawa amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan Ayo brek. yo sujud mring pangeran sandang pangan iku amung kaduan derajat pangkat sampiran nyawa amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan mekaten beksan para putra saking keluarga agung Pancasakti. Apabila kula sakadang anggenipun nderek gegladi wonten kekirangan saha kalepatan kula sakadang nyuwun agung sih samudra wangsami. Uga gegandeng wekdal sampun sawetawis dalu. Kula sakadang badhe nyuwun pamit wangsul wonten griya kula. Nyuwun salam pandonga kagem kula sakadang mugi-mugi lampah kula sakadang pinaringan rahayu boten manggihi alangan satunggal punapa. Cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, nuwun.